ada merek-merek nih. Wah, ini dulu banget ya. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah wa syukrulillah wa nikmatillah la haula wala quwata illa billah amma ba'd. Wonten ngarsanipun para pepundhen, para sepuh ingkang lega ing pamawas ingkang tansah kinabekten. Wonten ngarsanipun Bapak Lurah sak perangkatipun ingkang tansah dipuntokake sedaya pranatanipun. Wabil khusus sahibul hajah Bapak Waryo sak kulawantah ingkang winantu ing sekolah ibadiki. Jumrambah dumateng para rawuh kakung sumawono putri kang dadi marungatan. Kanti di tembaran pepayung Gusti ingkang amurbing dumadi, monggo kita sareng-sareng tansah nglairaken rasa kita dumateng arsa dalam Allah biqaulina alhamdulillah rabbil alamin. Dene kawula lan panjenengan sonten punika tasih binarengan rahmat taufik lan hidayah pun pramila insyaallah saged bermuawajah bil wujub wonten maneka majlis. Amin. Selawat dan salamipun Allah mergetan saya kunjuk atur dumatengipun kawulugi ngaturaken agung panuwun dumateng sahibul hajah ingkang sampun paring pangapunten lan sanesipun mugi-mugi dadosaken ngamal ngibadah dumateng Bapak Waryo sak kulawantah. Alhamdulillah sonten punika calon pinanganten Mas Bapak Suparman sampun mboten ngadang kepanjenengan. Kawula patraken dumateng ngarsanipun Bapak Waryo supados inen nomor kalipun Bapak Naryoto sak warga nyunahi pangandika. Dene calon binah pinanganten boten dikanteni kurampe menapa dipun glundungaken kajo kendang kang tansah siti. Ning ampun kuwatir, Mbak. Mas Suparman dibekali ATM. Isine duit 1 juta ning ora ana gambare. ATM maksudnya alat tusuk manual insyaallah jos. 1 juta maksudnya setia jujur tanggung jawab. Biane niku mboten enten. Jadi bangsane sing menang mukul anu kasih ngetok. Ing sini niku mboten enten kerjane. Nah, selajengipun kawula sedhi nyunaken pangapunten dumateng Bapak Waryo. Awit anak kawula jaler menika dereng pinter anggenipun lawung wonten masyarakat khususipun bidang mriki. Dados kawula nyuwun ing mangke mboten nawi sak sampunipun ijab kabul anak kawula jaler betah wonten bidangun kawula nyuwun dipun. Ananging menawi mangke kok betah teng sidorip putra panjenengan pun dados anak kawula. Jadi panjenengan ora usah kuwatir nakane calon ya dilewetaken lah. Nggih. Lah sing wonten ngateni panjenengan menika kawula serahkan
namun casingnya kok intinya ini kok anu gambar-gambar kok lah kayak kan. Tapi ugi mereka wonten mahar niki Pak Bau dipun sekseni niki wonten mahar mahare mboten kula tulis teng mriki niki mangke dipasrahkan langsung kali calon pinangan. Lah teng mriki wonten ron godhong ya apa mbuh wujude sing penting wujude godhong tujuane niku nggih mbantu wilujeng. Nah ugi wonten mas kayane mas ya mas temenan lah ora terus di kantene karo Mas Slamet, Mas Slamet nang buring. Ning ora ora ditinggal ditinggal bali. Nggih. Slametan karo Mas Slamet temenan. Lah kula kinten niku ingkang saged kula aturaken sing bakul kawula nyuwun semana. Makatan ingkang dados atur kawula lepat kawula nyembang kabupaten kawula akhiri wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kami syukur kepada kesepuan saking dawuh ugi rawuh matur nuwun sanget. Kawula hormati sedaya pangunjung penganten kakung saking dawuh Ibu Binangun Kayo Royo Sengkang Tansa Kulo Hormatugi Saderenge Kulo Matur Ingkang Kathah Langkung Wiwin Kalu Muji Syukur Dumateng Allah Subhanahu Wa Taala Dene Kulo Lan Panjenengan Pun Kupang Kaping Pinanggihan Nggih Pak. Alhamdulillah Badal Sak Menika Sampun Meh Dumugi Paripurna Mugi-mugi Enjing Saged Dipun Sedewakan. Amin. Nggih selawat wa salam kalu aturaken dumateng pinanggihan kita matur pun kangge salam ingkang sampun berkah kathah. Nun sewu teng mriki sami kapiran Pak Kupuk Suguh mboten meranani nggih nyuwun pangapunten penggalih. Oh niki pedalane nggih mantan sempit sangat niki malah pengersan niku tekane kumbarang. Wau wow, ujar gua malah arep setitik ora akeh banget malah akeh niki nggih alhamdulillah karena paguyuban niku memang bukan sengaja akhirnya kok niki alhamdulillah wau wow, dipun turuki teng kepolisian Bapin Kantipat Bapin Sa alhamdulillah aman boten bagi halangan melopo-lopo yang penting dijaga kayak tadi pun kalian covid itu yang keluar taryo kalian bingah sangat remen saged mriki kata yang kali pun ketak niku kata sangat napa makin niku dewe ceritakan kang kata konten mas sembarang niku galakam dulu dah tapi masnya jadi kayak cara kula anu kudu mas temenan ini sing mas temenan niki iki nah niki mas Parman sing asli tulen niki nggih mbok mas Parman sing asli tulen niku anu mas masan galakam dulu dah kula menawa wakil sekeluarga pangayu bagyo sangat remen sangat kutubuki keluarga singka saking darut Jepit Binangun nempelakan sarang-sarang putra lampanya pun sakit dados mimilan mintuno kalau sakit itu ampun dados sing cara jamian walibak walimak jadi itu mau nonton pak cara kuda nontonnya gak langsung wali dadi iya pak jadi kembok wali dadi kutubuki gak dianturulan kang soleh lan soleh benjing sumpah mana penjaringan badai tang dawuhe bagi jarak diliputaken tang bidang iki jelas karena niki putrane mriki iki monggo lah sareng-sareng insyaallah dipun paeko sareng-sareng upaya sareng-sareng supados dados mareng kan sae wong iki sing dereng mriku mroko ben pun jolok ya Pak nggih Pak nggih niku mereka saking kejujurane dua belah pihak wis ngerti takon bareng-bareng wis ayo kepengin gandeng bareng rantau bareng, mau kena hasilnya kena gak usaha bareng. Alhamdulillah kesempatan Mas Salman, wes kesempatan bisa melaku Bali bareng langsung aja. Jadi kalo ini nongko memakai saking kepala dusun, matur lebah sungguh sangat. Makanya kita juga mangga bio dua bio, saja sarang-sarang mungkin jenenge sebelum niko beda. Ada kekurangan kehilapan saling belajar bareng-bareng. Niko enggak usah sampaikan kembali, matur sungguh sangat. Atas rawuh penjenengan lan kalih berapa di kampung sakit pun cepat setunggal kesedangan pun belum makini saking Bapak Saryo sangat-sangat maturun sangat.
makasih gue sampai katon. Bila itu kembali saya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh.
Mam ya, mam ya. Lanjut.